iso dititeni kuwi ben 7 taun pisan piye oh ngono piye Truk gong paham aku contone piye upamane nitik iki rumus iki ora ana dalile ning iki salah sawiji pangandikane para kiai sing ndak percaya nitik saka uripe menungsa piye kuwi iso dititik angger 7 taun pisan upamane 7 taun pertama ya menungsa umur 7 taun kuwi isih bocah bocah kuwi durung klebu cacah ya terus tambah 7 neh tambah 7 taun neh 14 taun 14 taun kuwi bocah wis sekolah menengah pertama ya 14 taun ditambah 7 taun neh Truk tambah 7 taun neh 21 taun 21 taun ki para muda wis lulus saka sekolah menengah atas utawa SLTA, SMA, SMK dan lain sebagainya tambah 7 taun neh 28 taun menungso kok wis 28 taun kuwi apike kuwi wis rabi oh iya kok enek menungso kok 28 taun rong rabi nyat rapawaan rabi 28 taun ayo tambah 7 taun neh 35 taun 35 taun ki yen sugih wis ketok sugihe yen fakir ketok fakire oh ngono umur 35 kok ndak sugih-sugih pancen rapawakan sugih oh iya iya kuwi 35 taun tambah 7 taun neh Truk 42 ki menungso ki jaya-jayane upama dalang ya laris-larise nanging tekaning bondo biasane bareng karo tekaning coba tambah 7 taun neh 49 ya kejayaan ki umure 42 nganti 49 yen wis mentok 49 ki bar kuwi biasane stabil karire terus 56 ki wong wis wayahe menep mungkur ya ta wis ora usah dadak duwe pikiran transmigrasi dan lain sebagainya ditengenke ngibadahe nyedak marang Kang Maha Kuwasa terus tambah 7 taun neh 23 taun ki umure Kanjeng Nabi sedo ya janji menungso kok wis umur 23 taun kuwi urip pantes mati yo pantes ngono dadi yo iki yo rumus ora ana dalile jane ning iki dawing para kiai ya ta dawing kiai sing sedane dimakomne ana ing tanah suci Saudi Arab ana ing Mekah oh iya mula urip sak urip kudu dihati-hati kedaling lati ya tumindak ing klembraing tangan jumangkaing suku kudu kebak ing pangati-ati menyelam sambil minum air ayo guyon karo nembang sapa sing diaturi luwih dhisik Dik Sinta jumeneng tak aturi jumeneng Dik mangga duduk Wilujeng enjing selamat pagi Dik Sinta. Nggih, sugeng enjing Mas Dalang. Iki kita wacane sik ya. Oke. Kula bapa samidi saking Mbagor Wetan nyuwun gending dipun bawani. Podang kuning kalian gubuk asmara. Menika wonten tindhihipun. Mau podang kuning sampun katur, wis katur ya, Truk. Ampun. Gubuk asmara. Ayo gubuk asmara. Bawane pucung nggih niki. Nggih, niki khusus bapa nggih niki. Bapa Sanidi. Oh, ya. Bapa Sanidi. Ya, mangga. Nyengkar nyengku
Telaske tresno tulus nadyan ingku buk asmara luwung kula ingkang dados salam mukadimah pambuka wonten ing sisen goro-goro. Iki karo diwacani ya, heeh, iki akeh banget. Salam-salam ya. Sugeng enjing Mas Akbar menika saking penggemaripun Mbak Birgita. Saking Amsterdam. Ya. Nika kula badhe nderek nguri-nguri budaya Jawi. Ya. Konten request gening acaping gunung ya. Dipun jenglengaken. Wah, pun isuk jenggleng. Nggih, salam-salam apa nggih forwardkan ke HP-nya Mas Dalang nggih. Oh ya, nggih. Oke kok tadi. Monggo ana sing kon Mbak Bir kita nembang apa Mas Heru mau apa. Sing permintaan kok sing Hongkong lho. Ya duet ya. Mriki Mas Heru, Sepoti Mas Heru. Ayo ya Mas Heru. Ayo Abang Heru sini Abang Heru. Ayo dong Bang, ayo sepoti ini dong. Ayo Abang Heru yo. Ayo. Terima kasih semangat kabeh nak Kayak nyepoti apa Mas? Ketek. Iya. Napa lagune mau permintaan saking sinten kalih lagune napa Mas? Manut mawon. Lho, kok manut? Mendem medaan ya. Oh, mendem medaan ya. Harap campur sari. Jumeneng Mbak Bir. Oke Mas, mohon disapai Mbak Ayu Hongkong ya. Oh nggih Mbak Ayu Hongkong, selamat pagi. Spesial buat Mbak Ayu Hongkong. Ya. Penontonnya masih banyak Pak Dalang. Amin. Iki lho maksudnya penonton ning lokasi iki lho cek akeh. Nggih, luar biasa nggih. Wah niku. Malam Minggu kok, Mbak. Malam Minggu. Dukune berbeg ya hadir. Oh iya. Nggih, salam buat Bapak Oka Wibowo yang di Amsterdam. Terus Ibu Ayu ya Mas yang ada di Hongkong. Mbak Ayu Hongkong ya. Wonten meleh wow. Pak Wari Sugiono dari Surabaya. Nonton jenengan nyusul. Terus enten Pak Tukul barang Mas. Iki biasanya nyusul sampai nih kok dengareni lho. Mboten nggih, sering kok. Oh, sering to Mas. So, aku gak tau roh berarti ya Mas. Niku tanggane Dik Sinta niku lho. Oh iya. Meneng anu ngefan karo Bu Parsinem. Oh iya. Parsinem lover. Masih menunggoni nggih Pak Tukul. Nggih, masih ini di sebelah kiri. Iya. Yo, coba kaya ngapa mendem wedokan Mas Tri coba kaya ngapa. Spesial Mbak Ayu Hongkong. Iya. Mendem wedokan. Ayo. Lah kok langsung. Kudune nek mboke ngono sih. Oh, nganggo anu apa jenenge? Wah, kesusu. Ipan semangat jod anu munggah pangkat iki. Pembalung Ryan iki. Kesemangatan pan. Terus jari Rijal wis ora omong blas wong iki mah. Iki mengenai kemajuan Pak Dalang. Kemajuane ngopo? Pembonang Asabrata enak telu saiki Pak Dalang. Lho biasanya malah 7 kok. Weh, gumun aku tenan. Sing bonang slendro dhewe, pelek dhewe. Mas. Ya, coba. Balen. Oh, nggo anu, apa kuwi jenenge? Ral. Ral. Yuk. Apa apik? Apik ora apa. Mbok aku njaluk. Piye ta piye? Mbok wayu iki. Iya. Dikawe
ngalinke karo sapa karo sapa ya nang iki karo sapa titik sing dit kae to karo sapa Dik Sinta iya gak pareng sing penting ana apa Sri susune nyawane gayenge luar biasa ya. Penak ya Mas Irman ya iki engko nek penonton mulai sadurunge wayange rampung rugi engko ya iki ora nganti esuk ya ta wis pokoke sak cukupe wae ternyatane ya ning pamflete ditulisi jam 20.00 sampai jam 3 wis dibatasi dadi engko nek jam 3 muncul iki berarti pelanggaran digerobyok ngono nek dalam digerobyok Mbak Enggar jumeneng Mbak Enggar iya sepati cah yuk sepati iya senadyan to Mbak Arisnyayu Enggar Sari menika bobot utawa Enggar Bini ning dilatih ya to dilatih apa Mas ya kuwi melekan nirakati jabang bayi supaya besok bayine pinter nyambut gawe Mas amin iya ngono kuwi nggih Pak Samsi tasik pinarak menika Pak alhamdulillah tasik nenggani nggih oh iya tasik nenggani ngantos pagi amin barokah mboten ngantuk Bapak mboten no mung sing duwe gawe semadua engko anu Pak Samsi tumut ngukuti kados e malah sekolah kok berpacu dalam melodi karo ben kanca-kanca leren oh begitu sama Mas Tres iya no Mas Tres Mas Gosek karo Mas dikasih lagu-lagu nostalgia ya Mas boleh anu ki jane Mbak sampean iki apik nembangan ku lho Allah aku ngerti apa wis kuwi pokoke apa titip kangen iya to dikasih lagu yang lagi viral Mas apa neh nostalgia pokoke apa kuwi suratan suratan iki sapa suratan ini nyurati ini lagunya siapa ya Tommy J Pesisa bener apa J Pisa ki lawas ya lawas lawas yo dium suratan coba kaya ngapa berpacu dalam melodi kasih Mbak Ega suratan ya selindro mau spesial kagem Pak Samsi season gara-gara ditutup nganggo Asmarandono ya Asmarandono engko dibacutke ayake jenenge diwalik Danasmara. Asmarandono ayake Danasmara. Ya, slendro. Mas Her, ayo. Dereke bendara ya. Kabeh padha moh kalindih Sulistya klawan jat mika nuli gemeng omrene kabeh iku tan sampurna tan patut wong budaya